Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalno, nami kula Dian Dwi Darmawan Putra, dugi kelas 11 IPS Gangsal, nomor absen 9. Kula ten mriki badhe nyeritakaken salah sawijine crita rakyat Jawa, yaiku Timun Mas. Ing jaman biyen, urip Mbok Rondo. Penggaweane Mbok Rondo mau yaiku dadi petani. Mbok Rondo urip ing cithike hutan. Uripe Mbok Rondo mau bahagia. Nanging Mbok Rondo urung diwenehi anak utawa momongan. Saben dina Mbok Rondo ndonga marang Gusti Allah supaya dikei momongan. Ing salah sawijine dina, pas Mbok Rondo ndonga, ana buta ijo liwat ngarep omahe Mbok Rondo. Buta ijo mau krungu panjenengane Mbok Rondo. Terus buta ijo mau ngekeki Mbok Rondo wiji-wiji timun. Tanduran wiji-wiji timun iki kok lek wis gedhe kon iso oleh anak teko wiji timun iki. Jare buta ijo mau. Nanging ana syarate lek anak teko wiji timun iki wis umur 17 tahun. Anak iki kudu dikekno aku terus engko tak pangan. Jare buta ijo sing ngekeki syarat nang Mbok Rondo mau. Gak apik pikir dawa, Mbok Rondo ngeiyoi syarat teko buta ijo mau. Terus Mbok Rondo banjur cepet-cepet nandur wiji-wiji timun mau. Wis pirang-pirang dina Mbok Rondo ngerawat wiji-wiji timun mau kanthi ikhlas, sabar lan telaten. Terus wiji-wiji timun mau thukul dadi buah-buah timun sing gede-gede banget. Tapi ana siji timun sing aneh, amarga buahane gawedhe lan warnane emas. Mbok Rondo mau banjur ndukur timun iku mau, terus dibuka kanthi alon-alon lan ati-ati. Pas dibuka, Mbok Rondo kaget amarga ing jerone timun mau isine bocah wadon sing ayu banget. Amarga timun mau warnane emas, Mbok Rondo jenengno arek iku mau kanthi jeneng Timun Mas. Tahun demi tahun wis kelewat, Timun Mas tumbuh gede lan tambah ayu. Pas umur 17 tahun, Mbok Rondo kelingan syarate karo buta ijo. Terus ing sawijine dina, buta ijo marani omahe Mbok Rondo karo Timun Mas lan nagih syarate mau. Terus Mbok Rondo metu nemoni buta ijo. Ini Timun Mas, jare buta ijo. Enteni sedhilu, Timun Mas isih dirin. Jarine Mbok Rondo karo ngomong alus. Terus Mbok Rondo banjur mlayu nang mburi nemoni anake. Mbok Rondo ngekeki Timun Mas bungkusan. Bungkusan mau isine lombok, uyah lan terasi. Kawan iki Timun Mas, iki gawe jakan-jakan lek awakmu jubar karo buta ijo. Saiki awakmu mlayu ning jero hutan. Timun Mas gak atik pikir dawa terus mlayu nang jero hutan. Buta ijo sing krungu omonge Mbok Rondo karo Timun Mas mau banjur nututi Timun Mas sing mlayu nang hutan. Mbok Rondo ning omah sedih banget amarga Mbok Rondo wedi yen engko Timun Mas ditangkep karo buta ijo terus dipangan. Pas nang hutan, Timun Mas perlu buta ijo sedep. Timun Mas ngetokno teko bungkusan mau uyah, terus disawurno nang buta ijo. Uyah mau banjur dadi segara sing luas. Buta ijo sok nglewati segara wau ambek ngelangi. Terus akhirnya Timun Mas ketututan karo buta ijo mau. Timun Mas banjur ngetokno barang
keloro, yaiku lombok. Lombok mau disawerna ing buta ijo. Terus lombok mau dadi hutan. Hutan iku mau nduweni wit sing akeh rine. Buta ijo iso nglewati hutan-hutan iku mau. Banjur nututi Timun Mas. Akhire ketututan. Terus Timun Mas ngetokno barang sing ketelu utawa sing terakhir, yaiku terasi. Terus Timun Mas nyawurna terasi mau nang buta ijo. Banjur terasi mau dadi segara lempung sing gede banget. Buta ijo gak iso nglewati segara lempung mau. Buta ijo kelelep ing jerone segara lumpur mau. Akhire Timun Mas iso lega atine amarga iso mlayu teko kejarane buta ijo. Timun Mas banjur balik nang omahe Mbok Rondo lan ngekeki kabar bahagia. Pas Timun Mas iso balik, Mbok Rondo seneng banget. Amarga anake kasida dipangan karo buta ijo lan iso mulih dengan keadaan selamat. Terus akhirnya Mbok Rondo karo Timun Mas urip ing cedhak hutan kampek saiki karo bahagia. Cekap semanten cerita Timun Mas sing daget kula sampaiaken. Mbok bilih kula wonten kelepatan kata. Kula nyuwun sepura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.